Ayo Mas di syuting rodok diyu Mas, susune gen ketok gedhe Mas. Aku pas ngombe diyu Mas, susune gen ketok gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Ketoke gedhe kono kae lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bunuh terus. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Lah cilik kok. Cilike. Nek cilike sak sedotan entek. Nggih. Ngapunten Pak Camat, kula niku nek susu seneng kok. Kula susu putih nggih seneng Pak Camat. Coklat nggih seneng. Pokoke anggar susu aku seneng. Sing penting aja bar kerokan. Wah, ngeri. Ngeri Mas. Cangkemku panas telung dina ora mari. Ngere mason tok. Wah, bojoku iki aku anggar arep mapan turu kon nganggo mantol. Nganggo mantol ben nyablak. Kaya Batman. Halo Papa. Ngapunten lho Pak Camat nggih. Ora ana liyane aku mubalek kok wani ngene-ngene ora ana. Punten Bapak Ibu nonton TV awak dhewe wis bendina nonton TV. Nggih napa mboten? Nek pengajian kados mekaten menika lah arang-arang. Nggih napa mboten? Ana pengajian selawatane dipimpin Gus Ulil gek piyane gantenge kaya ngono. Nggih napa mboten? Tapi sayange siji ganteng kok rung dibojo lho. Halo. Halo. Mah la iya ngapunten lho kula matur ngapunten lho Gus. Nggih, tetaki lara apa ora? Tetaki lara apa ora? Lah iya lara kok gurgo pipis tok lho. Nah, ngono lho Gus. Kali-kali iki nggo liyane ngono lho. Wis gen-gen krasa sisan. Samsaya kenal karo aku tetep. Sesek Gus. Masuk nggih. Mula monggo Bapak Ibu kita syukuri semuanya nikmati Gusti Allah. Halo. Yuk bareng-bareng syukur kali Gusti Allah. Ngapuntene syukur karo lisan. Syukur bil lisan dengan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Saged napa mboten? Saged napa mboten? Ayo kita buktikan. Dibuktekke nek isoh muni alhamdulillahi rabbil alamin. Muni sing banter, muni sing seru, ngoten nggih? Sing gelem nyuwara banter, insya Allah rezekine nggih banter. Rezekine lumintu. Rezekine sumulur. Rezekine pun kathah. Barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni mur meneng hae untune lara. Ben dosa kowe. Ayo, sing lanang-lanang, ayo bapak-bapak suarane sing banter, tunjukkan kejantananmu. Tunjukkan kelaki-lakianmu. Dadi wong lanang aja inyah-inyi. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Masuk? Oke, banter nggih. Siji, loro, telu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Kula njenengan tasih pinan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Nggih napa mboten? Waras mboten? Waras. Waras ora to iki? Waras. Sehat ora? Sehat. Urip ora? Urip. Kemayune. Oh biasa wae. Tuwake kemana-mana. Halo. Waras alhamdulillah. Disyukuri dienggo tindak pengaji, pengajian. Nggih napa mboten? Wis pokoke anggere syukur niku hidup kita akan nyaman tentram. Perkara sugih melarat niku urusane ati. Betul? Rata-rata niki rata-rata. Rata-rata kula nyawang niki ngerti kok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Iya. Harus ngetes sana, anggera bengong berarti ape. Ini jenenge napa Mas? Ini Mas. RN. Oh. Tepuk tangan buat RN Audi. Halo. Roto-roto, Pak. Roto-roto, Bu. Roto-roto sing rawuh niki doran didit. Roto-roto. Ketok. Heeh. Wonge ngulati aku terus iki. Halo. Ngopo kok kula iso mbethek nek jenengan iki ran didit? Wong ki angger ran didit sombone ronggon. Iya ta nggih? Wong ki angger ran didit sombone ronggon, Pak. Siji, masjid, loro pengajian. Mang titeni. Apane ana wong wedok kok gelem sobo pengajian, yakin pasti ran didit. Betul. Wong wedok ki angger didit sithik ngono mah. Shopping. Tapi ning Ponorogo kene apa ana mall? Allah desa e ngendi. Kok WC iki to? Oh, BCC. Wong kula dek wau lewat sepanjang jalan isine meruwet tok lho. Halo. Wis pokoke wong ki anggar syukur atine ayem. Sugih melarat nggon ati. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Teng pundi-pundi kula matur Pak Camat. Kula teng pundi-pundi matur Pak Lurah. Wong diarani wong sugih ki ora dupeh wong sing duwite akeh. Nggih napa mboten? Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing derajat pangkate dhuwur. Diarani wong melarat ora dupeh wong sing randhedhe Pak Camat. Apa mbok kira aku ki ndhedhe? Ora. Mula dikon rene mangkat. Kan lumayan. Mboten namung gocek mawon. Ngeten nggih Bu nggih. Tapi orang yang kaya adalah orang yang mau mensyukuri nikmate Gusti Allah. Itulah orang yang kaya sesungguhnya. Betul. Ngeten nggih. Tidak lupa Bapak Ibu, selawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita ikuti jejak langkahnya. Semoga yang hadir di majelis ini mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Kula niku jaran pengin ngadeg, pengin nyerak rono janen kula niku. Jujur ibu-ibu, jujur nggih. Jenengan iki seneng sing barang adeg apa anu? Ha, diatur kok. Ngaden nggih. Loh, lak tenang to. Wong wedoki ngono kuwi. Barang turue didegdeke kok. Kula tak ngaden nggih Pak Camat nggih. Ngapunten Pak Polisi nggih. Ngapunten nggih Pak Lurah, Pak Tentara, halo. Ngapunten nggih Pak Tentara. Lah, lak tenang to. Iyalah tiba-tiba tuwek ngene. Ngene. Ngene kok kon ngedeki yo. Tiwas didegke tiba-tiba tuwek. Wah yo meduk meneh to iki. Ngapa? Oh dosa we. Halo. Bu, Pak kula namung badhe matur sekedhik mawon, nggih mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun ngeten nggih. Ngeten Bapak Ibu. Halo. Niki pengajian dalam rangka napa iki? Tasakuran. Wah, syukur iki, jan nom-nom iki. Endi nom-nomane kok ra ono kowe? Endi? Ah tuwek kabeh ngono. Ya nek misale Karang Taruna ya sing nom-nom deleh ngarep ngono. Dadi mubalake semangat ora wis nang ngarep tuwek-tuwek. Sing ngantuk kabeh teng jembembleh ngene. Yes. Halo. Pesan saya untuk pemuda. Halo. Jadilah pemuda yang bisa memberikan kemanfaatan kepada orang lain. Ngeten nggih Bu nggih? Ngeten nggih Pak nggih? Karena apa? Maju tidaknya
bangsa kita ini di tangan oleh pemuda dan pemudi. Betul? Betul napa mboten? Nah, ngono. Nek sing tuwa-tuwa lak garek ngenteni modare, Mas. Nggih napa mboten? Di tangan pemuda dan pemudi. Maka nyon ngapunten. Halo, pemuda dan pemudi, jadilah pemuda-pemudi yang hebat yang bisa memberikan kemanfaatan kepada dirimu sendiri dan kepada lingkunganmu, terutama di masyarakat sini. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini motivasi saya. Berikutnya Bapak Ibu, jingben di akhir zaman. Halo. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sampun nate dipun rawi dening malaikat Jibril. Nggih. Halo, bisa konsentrasi? Halo. Oke, kita tunjukkan kok kaya ora semangat ngono tok. Iki kudu tak genjleng sik iki. Yo, kaya biasanya ya Gus ya. Tangannya diangkat begini. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mampu. Biasa wae sak meneh iki. Oke, ora usah dhuwur-dhuwur burukan. Ayo bapak-bapak juga diangkat. Ayo sing ora gelem ngangkat tangan, tangannya kiting yuk. Nek ngapa-ngapa. Yo, oke, siap. Dhuwur tenane. Haji blok modar tenan iki. Ayo diangkat. Pak, mana semangatmu? Ini semangatku. Kurang banter. Sing banter. Nek kula muni mana semangat? Ini semangat. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Ha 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 ha. Oke? Siap? Oke. Tangan diangkat. Oke, semangat sing ra diangkat kiting tangane. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Ha ha ha. Wah, apa-apa kecing tenan. Halo Bapak, halo Ibu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh malaikat Jibril. Halo. Nabi Muhammad bertanya, "Hei Jibril, engko nek aku wis dipundhut karo Gusti Allah." Kanjeng Nabi ngendikan kalih malaikat Jibril, "Hei Jibril, engko nek aku sewanci-wanci dicabut nyawaku karo Gusti Allah, apa kowe jek gelem milih-ilih donya iki? Apa kowe jek gelem milih-ilih bumi iki?" Dijipun jawab kali Jibril, "Tesih kersa Kanjeng Nabi, ning anggen kula benjang sak bibaripun panjenengan kapundhut dening Gusti Allah, anggen kula niki teng bumi diutus kalih Gusti Allah supados napa nyabut pasak ing donya." Pasak pirsa? Kok masak to? Pasak. Apa dene? Ngene iki lho, iki lho, iki jenenge. Ya sak karepmu lah. Mboten nggih, maksud kula paham nggih. Dadi donya iki ana pasake, ana tiange, ana pilare. Masuk? Masuk nggih? Niki nyuwun ngapunten, muga-muga awak dhewe gak ngalami peristiwa itu. Karena apa? Peristiwa itu terjadi nanti di akhir zaman nek donyane wis arep kiamat. Masuk? Masuk? Masuk, Mas. Nggih. Aku sok-sok lali ngono kuwi, Gus. Nggih, wong. Nggih, aku anggar dulatke wong tuwek-tuwek ini marake lali. Halo. Pasaking donya kula diutus kali Gusti Allah do Kanjeng Nabi kelak sepeninggal panjenengan, satu di antaranya apa? Kula dipun utus Gusti Allah kang nyabut berkah dunia iki saking menungso. Hidup mereka akan dicabut dari keberkahane Gusti Allah. Sebab apa Jibril? Kok Gusti Allah dawuh selirane kok nyabut keberkahane saka umatku? Do meneng kabeh.
Kula ngomong ngeten iki jenengan dong ora? Dong ora? Oh dosa kowe. Keberkahane umat menungso dipun cabut kali Gusti lewat malaikat. Kanjeng Nabi tang ana apa Jibril kok nganti Gusti Allah ndawuh kene ing slirane kok nyabut keberkahane menungso urip ning alam donya. Ana apa umatku Jibril Kanjeng Nabi? Sebab keberkahane kok kok nyabut niku sebabe siji. Akeh umat jenengan sing ngakune Islam ning wis do wani ninggalke salat. Akeh wong wates, akeh wong jenangan. Wonge ngulati aku terus. Lho wonge malah guyu. Wonge rada lemu. Selonjor. Jilbabe ireng. Kowe rasa mancing-mancing yo. Halo. Halo. Akeh di antara umat panjenengan Kanjeng Nabi sing ngakune Islam ning dol dengan sengaja meninggalkan salat 5. Sing krasa mesti wong ndingkluk. Halo. Kelak di akhir zaman nek akeh wong ngakune Islam wis wani-wani sengaja ninggalke salat, maka keberkahan daripada orang itu dalam hidupnya akan dicabut oleh Allah Ta'ala. Masuk? Kula nyuwun ngapunten sedaya sing sami rawuh niki sing ngakune Islam, jangan pernah kau tinggalkan yang namanya salat. Oke? Oke? Kok kowe nganti wani-wani ninggalke salat? Kuwi masuk mboten karo kula? Masuk nggih? Dadi anu nggih kula nek ngelak ngeten iki kok. Kula tak mimi sik nggih. Ngapunten Gus. Susu Gus. Nggih, ngapunten. Nggih, nggih. Nggih, waduh. Modele Ponorogo susu cilik-cilik nggih. Wis cilik mur siji. Aking kok aku mulih kok kene mlakune bering ngene niku. Lah mur siji cilik ya, Mas. Ayo Mas di syuting rada diyu, Mas, susune gen ketok gedhe, Mas. Aku pas ngombe diyu, Mas. Susune gen ketok gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Ketok ke gedhe kono kae lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Lah cilik kok. Cilike. Nek cilike sak sedotan entek. Nggih. Ngan kula ngapunten lho Gus Sulil. Kala ngi kula ngisi teng daerah Solo mriku dikeki cilik ngeten iki kura nembung kurang ngono kuwi. Tapi teng mriku lho Pak Lurah mboten teng mriku. Kula kula ngomong panitiane kurang aku. Tapi tang mereka lho mboten tang mriki. Nggih terus kula ngomong kurang ngono delalah panitiane rigen langsung dituntunke sak sapine. Jono nang panggung langsung tak kokop ngono wae. Halo. Nggih wong ngapunten Pak Camat kula niku nek susu seneng. Kula susu putih nggih seneng Pak Camat. Coklat nggih seneng, pokoknya anggar susu aku seneng. Sing penting aja bar kerokan, wah ngeri. Ngeri, Mas. Cangkemku panas telung dina ra mari, Mas. Ngeri mason tok. Ngopo-ngopo iki ngopo? Kok dadak digrayak ini ngopo? Ya. Halo. Halo. Karena kelak di akhir zaman Bapak Ibu akeh wong sing ngakune Islam ning dora gelem sem. Ngakune Islam ning do wani-wani
hatinya merasa tidak ono apa-apa, ora salat iki dianggap biasa. Nak jenengan di dalam hati jenengan ono waktu salat kok ora salat jenengan biasa, berarti tanda-tanda uripe jenengan wis ora tidak ada keberkahan. Tanda-tanda hati kita ini sudah mati Bapak Ibu. Wong diadani kok mbegeget tok. Sing adane telake nganti jigrok. Kok. Halo. Masuk. Masuk mboten karep kula. Mula monggo. Dan uripe awake iki berkah Bapak Ibu. Jangan sampai Allah mencabut keberkahan dalam hidup kita. Apa? Salate ditoto. Siap? Siap? Wong wates siap salat? Bila salat dhewe apa disolatke? Heeh. Bila nang masjid mangkat dhewe apa diterke? Diterke apa mangkat dhewe? Kok nek ngene ketok waras. Nek kon nang masjid e klemplak-klemplak lumbrak-lumbruk kaya telek. Nek iruh panganan sehat, gurusine madang tok. Halo. Omong go Bapak Ibu gen uripe berkah aja nganti ninggalne. Siap? Siap? Anak TK. Tak lupa tugasku setiap. Yo sing ora jawab untune lara yo. Ayo iki bareng-bareng ngoten nggih. Halo. Bapak-bapak nggih, semua yang hadir nggih. Bareng-bareng nggih. Ayo sing ramuni gondongan yo sekian. Tak lupa tugasku setiap hari. Ya Allah, pintar sebentar ini TK mana? Hah? Oh, muslimat. Iki kok ayu men ki sapa iki? Kok tuwek men? Oh, ini taman kawak-kawak. Halo, sembahyang wajibku. Subuh, zuhur, maghrib. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Pertanyaannya, apa bedane mubalek karo doro? Doro nek pengen kalangan apa? Dikeploki. Iki ana mubalek kok ya dikeploki. Berarti mubaleke kaya terima kasih. Lah nek mubalek kaya doro, jamaahe kaya apa? Kaya piye? Ngeten nggih. Lagune cah tuwa. Lagune cah tuwa. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa ketiduran. Rasa salat. Yes. Ya ampun, onomu balik kok kaya ngene. Ngerti ngene kok ya ditanggap. Halo, bisa diterima maksud saya? Menjaga sholat lima, ken itu keberkahane Gusti. Ngeten ge ojo nganti ninggal ke. Serepot apapun Bapak Ibu. Inna sholataka nats alal mu'minina kitabam mauquta. Salat wajib kanggone wong mukmin sing wektune wis didum karo Gusti Allah. Ora ana awake dhewe alasan. Masuk. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul. Wis liyane pikiran dhewe. Wala yahuddu 'ala tu'amil fawailul lil. Di antara orang yang mendustakan agama,
Uyo kuwi wong sing wis salat ning salate digampangno. Diundur diundur kosak kosik kosak kosik dilongkas. Masuk. Masuk nggih. Repote dadi petani salate terkadang. Ya Mas, dicutuk Mas. Kaya biasane kae Mas. Mana aku muni aja ditutuk. Wah, jangan. Balik muni kok ditutuk. Diantoni kok. Kok nek aku muni rebanane mandek. Soale cangkemku karo rebana ki ra gatuk. Kamu balik kok cangkeme gatuk kalau rebana ya. Nyanyar no. Halo. Kok nyoba-nyoba mbahmu kuwi. Mau balik kon nyoba gatuk iki karo rebana ngono. Ngaten nggih, engko nek selawatane kono ya Mas ya. Digayeng nggih Mas. Oke. Ayo, sing ngantuk kuwi sapa kuwi? Sapa kuwi? Ayo. Hah? Repot dadi petani, salat terkadang. Apa maneh pinuju tandur salat. Selawat Mas. Repote wong garap. Salate sak wayah. Wargane jenengan pun sae Pak Lurah niki nggih. Apik tenan kene iki. Wis sae iki. Dadi nek mriki modele salat sak wayah-wayah ngoten nggih. Lah, lagi mau jawabane ngono no. Apa maneh pinuju panen salate wis ora. Salawat Mas, repote dadi pedagang salate digawe apike apa maneh dagangane laris durung salat kok ngakune selawat repote dadi Pak Camat. Wong eneng mburiku aku dicoroke modar no. Rengose kandel e. Langsung dibalke Satpol PP. Mboten, Pak. Repote dadi Pak Lurah. Aku rada rene wae weh. Pak Lurah ketoke cilik tapi kereng lho kuwi. Halo. Ditutuke ra? Aku ra wani. Mong engko aku mule ndak rati apa-apa.
omahku atuh e. Aman nggih. Repot e tadi Pak Tentara. Iki Pak Tentara nggawa tembak apa ora iki? Tembak ndasku modar tenan. Halo. Repot e tadi Pak Lurah. Mikir ke masyarakat kata, tepuk tangan buat Pak Lurah. Repote tadi Pak Camat, mikir ke nasib rakyat, tepuk tangan buat Pak Camat. Pak tanganku kaya piye ngono. Orang kita Pak Camat ra gelem nyawer. Halo. Apa meneh wayahe BLT metu rino wengi ora iso. Selawat Mas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih, supaya keberkahan hidup kita tidak dicabut oleh Allah, tetap dijaga salatnya. Nawiru buyutakum bisalah wa qira'atil Qur'an. Padang ana omahmu kelawan salat lan maca Qur'an. Masuk nggih Pak nggih. Nek kepengen ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah fiddini waddunya wal akhirah di keluarga kita masing-masing, resepnya satu, jangan pernah tinggalkan sholat. Tidak usah khawatir Bapak Ibu, kita tidak usah khawatir tentang rezeki Bapak Ibu. Terkadang kita khawatir pekerjaan kita nek di selo sholat sidik, kita khawatir rezeki kita akan berkurang, betul? Betul. Sing dagang, sing dodol nyuwun ngapunten, kadang-kadang ninggal dagangane khawatir kuwi nek ana sing tuku piye. Ingat Ibu, ingat Bapak, Allah tidak akan menggeser, Allah tidak akan mengurangi jatah rezeki kita Bapak Ibu. Nek mergo-gara waktu sedelo mbok tinggal kanggo salat. Masuk. Masuk nggih. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Allah panggil kita dengan panggilan kasih sayangnya, dengan panggilan Rahman Rahimnya Allah. Wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Wahai dorene ada ngumpul oke nih, gulur rezekimu wis tak ponto-ponto neng kene jupuk eng. Lah kok ora dijupuk lho. Halo, masuk mboten karep kula? Masuk nggih. Mula monggo Bapak Ibu, sholat kita tegakkan. Kelak di akhirat Ibu, kelak di akhirat Bapak, amalan yang pertama kali akan dihisab oleh Allah adalah sholatnya. Nek sholatnya apik, liyane dianggap apik. Lo yang pertama Pak, tegakkan sholat dulu. Ojo sok seneng ngende-ngende sholat. Ojo sok seneng menunda-nunda sholat. Aku nyawang yang ini ngerti yang kulino sholat karo ora. Pokoknya ya kupluan. Nanyu sholat kelengkeng. Bet apa mau? Kelengkeng apa mau? Oh, pokoknya ini kono. Kupluk ireng pokoknya. Anggu sarung. Loh pokoknya ngulati aku kayak. Nonton gak ya? Bisa diterima maksud saya? Yang nomor dua apa? Allah akan mencabut keberkahan dari wadah hidup kita. Nek apa nek umat Kanjeng Nabi nyon ngapunten do seneng tumindak maksiat. Bahkan mereka dengan bangga tumindak maksiat ki bangga. Aku Masuk. Orang bertanya
berbuat maksiat dianggap biasa, dianggap wajar, dianggap lumrah. Maka kelak di akhir zaman, ibu, orang sulit membedakan mana yang halal, mana yang haram, mana yang biasa, mana yang normal, mana yang wajar. Itu sulit dibedakan. Ono canom ratau metu, metu nemur naik masjid sekolah, naik masjid sekolah. Dilok ke canom ora tau metu. Nek ono canom runtang-runtung, gudak-guduk, turut prapatan genjreng-genjreng karo do mendem, apa kata kita? Biasa wong canom. Betul. Lanang wedok ngalor ngidul goncengan tanpa aturan, anggap apa? Biasa wong canom. Otak kita sudah mulai gesek. Kian, wonge mulai kroso, Mas. Esken, wonge kroso. Kian. Data menunjukkan. Kene iki, hooh. Teko wonge. Hooh, wonge. Wonge ngulati aku terus. Wonge cerak sing nyuting pokoke. Ibu, Bapak, nanti orang berbuat maksiat sudah dianggap biasa, keberkahan hidupnya akan hilang. Wong anggar tumindak maksiat dosa kok hati ini kurang dirasa geloblas, ini hatinya sudah mati. Masuk. Pergaulan bebas sudah dianggap biasa. Cari ini cah nom. Betul? Betul apa betul? Lanang karo wadon manggon sepi, jejer senggal senggol kaya ngono iku dosa nurut cara. Aja diterusno yen durung. Ayo Ali lanang karo wadon podo pamit neng wong tua jare neng sekolah, neng nyatane malah do pacar. Asik budal kok sekolahan do tumpah. Sholli ala sayyidina Muhammad. Maten nggih Bu nggih, kalau nanti di akhir zaman wong tumindak maksiat sudah dianggap biasa, sudahlah, itu tanda-tanda keberkahan Allah sudah hilang, Bapak Ibu. Masuk napa mboten? Nggih. Zamane zaman kemajuan, adik model-model mulai nom. Ora sing coko, ora sing prawan, metu kok ngomah do kurang ajar.
pamit jare ning sekolahan tapi jebule do malah asik orang ngerti bucu ing setan lah kok ngerti ngerti wis telung alhamdulillah. Oh dosa we amboke malah ngono ya ken mas hidup-hidup ngopeni anak ragil wong tuwa tok. Ngeten nggih Bu nggih. Ngeten nggih Pak nggih. Yuk maksiat dihindarkan sekecil apapun. Nek carane Jawa napa? Mo. Walimo iku larangan agama. Uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing dadekke uripmu bakal sengsara. Betul. Betul. Malima niku napa? Siji. Kok mengkurep iki lho. Mlumah. Madat. Mlebu. Metu. Ki apa kowe? Ayo pikiran rasa kotor-kotor. Hilangkan ya Allah. Hilangkan dari itu tadi ya Allah. Maling. Nggih Bu nggih. Maling nggih. Aja seneng colong jupuk nek dudu bae. Nomor loro napa? Mendem. Rasa do mendem, awak dhewe wis tuwa-tuwa rasa mendem. Apa-apa larangan iki wis mendem kahanan awake dhewe. Betul. Tidak usah minum-minuman keras wahai pemuda, penerus bangsa terutama cah nom-nom. Jangan pernah kau minum yang namanya khamer. Salah satu golongan manusia yang kelak tidak akan mendapatkan baunya surga, salah satunya adalah orang yang hidup di dunianya senang minum-minuman keras. Apunnya kok sampai tekan mati kok nganti wetenge kebak ciu, kebak alkohol, alamat. Ngapunten Bapak Ibu. Masuk. Masuk nggih. Maling mendem main rasa dobotoan nek watas mriki pripun Pak Lurah tesih tesih enten boten enten nggih mriki boten enten sing botoan nggih boten nggih ya nembe pengajian Mas ngeselat nggih nggih monggo mang tutuke ampun naudzubillah min dalil ceritanya judi menjanjikan kemenangan judi menjanjikan kekayaan wis rasah bokong piye bohong bokong karena perjudian orang malas dibuwe harapan betul. Karena perjudian berdukunan ramai menyesatkan betul. Yang beriman bisa menjadi murtad, apalagi yang awam. Oh. Yang kaya bisa jadi melarat, apalagi yang miskin. Apunten nggih Pak Camat nggih. Apapun nama dan bentuk judi, semuanya perbuatan. Wis rasah ditutuke, paham nggih marang kula nggih. Maling, mendem, main terus medok. Ruang lanang-lanang ruoke. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Apa kowe? Wong lanang rasa sing-sing. Ora rasa wani-wani karo wong wedok. Iki kita kalah jumlah, tahu enggak? Apapun kekuatanmu, apapun hebatmu, tetap kalah karo wong wedok. Wong wedok iki makhluk sing paling aneh. Makhluk dunia ras terkuat wong wedok. Ngeten nggih Pak Camat nggih.
Pak tentara kayak gagah, pak polisi kayak yo gagah, karo bojo tetep wedi ta kan. Salaman pak polisi. Pak camat. Kula nggih wedi. Wong wedoke jan kranjingan tenan. Wong wedoke tenan lho, Pak. Wong wedoke kelebihannya dua. Wong wedoke. Wong wedoke mesti menang. Nama loro wong wedoke mesti bener. Ora ana wong lanang kok iso ngalahke wong wedok. Mbok nganti mudar to. Ora ana wong wedok kok salah iroan. Wong wedoke mesti. Heeh. Mula dosa wani-wani karo wong wedok. Kula ngeyel pisan Pak Camat, kula menati ngeyel pisan kon turu njaba. Ha ha ha. Tibake turu njaba ki ra benak. Kula soalé nek turu nek ra gojekan ra iso. Nggih sak keneke sok tungkak, sok kempol, sok kupu. Pokok waton mpo tak gojek. Ibu? Halo Ibu? Halo Ibu? Kepengen suamimu setia, kepengen wong lanang ora selingkuh, kepengen wong lanang ora medok. Oke? Okay? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Ora iso. Iki aku bolone wong lanang. Wong lanang kon kalah terus. Kowe nek kepengin bojomu ora selingkuh. Oke? Okay? Ngopo? Syaratnya ono telu. Satu, dipandang senantiasa menyenangkan. Kula nek kepengin bojomu betah ning omah, rungono dok wong wedok. Oh, dosa kowe. Bojone sapa kowe mau? Halo. Oh. Oh, saya rungokno iki penting iki. Iki mau lak masalah medok to. Medok iki kan wong lanang mesti. Nggih ngoten, ora ana wong wedok nglanang iki ra ana. Nggih ngoten. Ning kan medok, ngopo kok wong lanang nganti berbuat seperti itu? Maka gen bojo-bojomu ki wong lanang ora seperti itu. Syaratnya tiga. Satu, seorang istri itu harus senantiasa dipandang suaminya menyenangkan. Sejengkel apapun, sepangkel apapun hatimu, di depan suami tetap tersenyum. Hidup wong lanang. Ayo yang merasa laki, tangannya diangkat. Hidup wong lanang. Eskene, bolong kita bolong. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Di depan suami senantiasa tersenyum. Dandang sing ayu, ora ubrak-ubruk kaya telek. Dino-dino dasteran kuwi terus. Masak kuwi. Arep mapan turu yo nganggone kuwi. Piro, ngon kene iki bledah-bledah ngene. Ngon silet kene sigar. Sing lanang anti muni dik, nek nyandang ki mbok sing bener. Gelem ngene ra gelem ya wis. Iku ora wong wedok trondolo ngono kuwi. Dong ora? Dong ora? Mulai ya wong lanang nyawang kono sempelah. Mulai nyambut gawe wong lanang kesel-kesel. Dan wong lanang ndang mari kesel, wong wedok ki wayahe sore ki ya wis dandan ayu adus resik. Ora kok ya Allah bang-bang to cendelo ewa-ewa. Wong lanang mulih sangkan-sangkan gemblobyos nyawang wong wedok rai kebak koyo. Ditekoni apik-apik dik kok koyonan ngopo untuk loro rasa cerewet. Gusti Allah wedokan mates banget kuwi.
buka geger bar kerokan. Blonyonan remason buka dodo pliket minyak kampak. Buka peteng minyak kayu putih. Lah kok ngisor de mane-mane dibuka sido pesing pancet. Ke wong wedok trondolo banget kuwi. Oke. Oke. Ngono. Kuwi rungokno wong wedok-wedok kuwi. Supaya wong lanang ki nyawang yo seneng nang omah bergairah. Ngono. Wayah mapan turu wong lanang rung terus wedokane wis gargor gargor. Pakmu akar turu jangan ngeten. Lho wong lanang kok ora ngeten. Jangan iki lho. Oke, tak bela Pak, tak bela kowe. Oke. Oke. Ya mau geng kloso. Bojomu sing ngendi? Mapan turu ditumpangi sikile bojone mak plek. Tokormu lho pakmu numpang-numpang tokormu kuwi lho. Wis gen, kula nek ngomong riil lho Pak, riil kula wis gen. Oh, tolak ngono kuwi to. Iya. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Kula gen bojomu ra medok malu dipandang suaminya menyenangkan. Wayahe wong lanang mulih nyambut gawe wis dandan ayu, sing lanang ketok kledang-kledang. Pilih jenggondur Kang Mas. Ngersake dahriye napa kula riye. Masuk. Lah ngono ku wong lanang terus greng. Ngono. Oke. Ora wong lanang mulih gur rai kebak koyo remasonan wis judeg lah kok rondoetan kuno kok luwih resik. Mula aja nyalahke wong lanang, dong ora? Dong ora? Dan ingat Ibu, ibu-ibu khusus jangan dibiasakan tidurnya mendahului tidur suami. Piye ngene iki piye? Ah wong ron, wong rondo kok ngenteni. Ya yes, kono karepmu sak anu. Halo Ibu. Siti Aisyah garwanipun Kanjeng Nabi menika nek badhe salat Isya lajeng maca. Pirsa maca? Dandan sing ayu, sing wangi, sing resep apa sing dadi kremenane kagunge dinggo. Wah, bojoku iki aku anggere arep mapan turu kon nganggo mantol. Nganggo mantol gen aku. Kaya Batman. Halo Papa. Ngapunten lho Gus iki. Ngapunten lho Pak Camat nggih. Ora ana liyane aku mubalek kok wani ngene-ngene ra ana. Nggih. Oke nggih. Yang kedua, taat kepada suami. Manut karo wong lanang. Intine siji, wong wedok ki manut karo wong lanang swarga. Manut karo wong lanang swarga. Oke? Oke. Rungokno, mulo aja sok wani karo wong lanang. Harga diri seorang laki-laki jatuh. Ngerti ra? Karo wong lanang kowe. Bojomu ki lurah. Dengar. Sesuai pesanan Pak Lurah. Wes, gua Pak Lurah kondur langsung di. Piye Pakmu? Masuk. Yang ketiga. Perempuan yang solehah, anu gen bojomu gak sengkiun apa? Mampu menjaga kehormatan dirimu, suamimu dan keluargamu. Nah, masuk. Masuk nggih Bu nggih. Mau medok bar medok madat. Madat iki candu lah narkoba nggih Pak nggih. Pak polisi narkoba mboten itu nggih Pak polisi. Ndak boleh dosa. Ini anak muda aja sok sabu-sabu. Sabu-sabu itu yang boleh hanya satu, sarapan bubur.
pagi-pagi nyabu, sore-sore nyabu, malam-malam nyabu, resik-resik omah. Ya Bapak Ibu, tadi maling main mat, mendem wis rampung limo nggih. Kok maten. Nggih ngaten nggih Bu nggih niki pun sak jam punjul nggih. Cenes. Nggih, sanes wekdal dipun lajengaken ngaten nggih. Ngaten nggih. Yang menjadikan keberkahan kita dicabut oleh Allah, satu meninggalkan sholat, yang kedua berbuat maksiat, yang ketiga yang terakhir adalah hidup bermegah-megahan. Hidup bermegah-megah. Sekarang kita itu kan hidup ini nyonya pun Pak, golek wah. Napa Bu? Golek wah. Jane rung siap di mobil, neng paksa tuku mobil. Jane rung siap beli ini, tapi kita beli ini. Itu namanya bermegah-megahan atau bermewah-mewahan. Tadi ra tenang. Di mobil rung lunas. Blecet cidike, ya Allah, blecet. Apa ndak boleh? Boleh. Yang jelas apa? Jangan bele. Jangan bele. Ya. Nggih, nganggo gelang sak pelek. Mlakune nganti miring-miring. Halo. Ana cilik-cilik tapi rata tekan sikut. Nggih, ayo yuk pengajian. Ayo pengajian. Terima kasih. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus.